Mas Dilan Balong Rejo kuwi lho. Mosok wayo terus digono Tulungagung Kediri. Coba rungono apa to? Tulungagung Kediri bojo wayoan. Songo areng London. Selamat menyaksikan. Halo Mas Tarjo, Ayai Tesa, Mas Tejo, Pak Kaila, Pak Akila, sehat selalu. Yo, salam buat keluarga besar Songo Balong Rejo, makin kompak. Salam juga persaudaraan dari Mas Dilan Songo Balong Rejo. Sekali lagi salam persaudaraan buat keluarga besar Songo Balong Rejo saking Mas Dilan Balong Rejo. Pak Dimas RT Ngampor Gedung Ring, selamat malam Pak Dimas. Bojoku sayang, iya sayang, kowe arep tak jak rundingan, apa gak pengen dik yen dong ngomongan atak arabi wayo golek keturunan iwake sebab iwaku niran hati kuat dadi pikiran apa penake
sandang lan pangane Ojo nuruti sing durung mesti timbang kuciwa ing tembe burine jarene sapa sing diwayoli wong adan atine mulya aja pater senajan slirane mbok tresno kok tetep tak padha urip ning dunya kudu waspada mula sing eling marang sing kuwasa Kene kelan panjenengan Mas Portono Telemang Sugeng dalu ya. Aku bacakan tulisan panjenengan Mas Tejo Ayo Desa Kota Laden Pak Dadang Juragan Kerai Kangge Bunga Dadang Kota Tarik Derada Sumringgun Zatnya hati terate angan rambokku saindenge jagat raya sasana pandadare prasatriya ning bangsa putih luhur pawukir rane kita sedaya renaksa kapribaden karo konaning sesambi ilang jayane sesamya pindho sinangling Satya Atita Rate Arembaga saendange jagat raya sasana padadare prakawula saknagri ilang dayane pindosa sakya nangkali atrate Satya Adita Rate Jaya Atrate Satya Adita Rate Jaya nalikan biyen ngeterke lungamu ora yakin krasa pas bisa suwe ora ketemu ora ketemu antarane jentit songo wareng
tan sambing gonmu pamit alamat tak hati antarane kecamatan Bululuk Kecamatan Sambing Plenu netes no plenu aku sing sapi pastine aku kudu kaya ngene apa Dik gede kelatur baju Pak Imam sayur Pak Imam pindang sebetulnya paling lagi Bapak Imam pindang Pak Win RT ya sama Balong Rejo oke pada kontemporan Bapak Linda mungkin spesial KB Bu Elinda ben gak ngantuk oleh masa berangkat Sopo Balong Rejo
Bogor saindane jagat raya sasana pada daren rakawan sanagri budi luhur pauga arane kita sadaya sasana pada daren semoga sehat ya, sehat selalu alhamdulillah bersama sedang dapat sehat motor tenang ya kiraman ditunggu koncone Abu Jal
noban pecah wah mesti iki rejeki tekote di majak glur majak glur majak glur glur ban pecah manep campur cek esok rezekine numpuk amin langsung tak tumpuk amin gawe kula kerupuk amin rezekine wis numpuk gawe adek warung ning krupuk amin aku golek rezeki tak tumpuk amin ditagih kula kerupuk amin sing nunggu tak kodeng-kodeng amin karo mangan kerupuk di kerupuk endi kok Pak Dewi Tulung Agung Kediri. Cik, kini menika dipun atur panjenengan spesial buat Mas Tejo. Ayate saking wonten London, saking panjenengan Mas Omek nggih. Ispan malih kangge Mas Tejo ingkang makan wonten London. Pak Andri, salam buat Pak Andri bakul wedhus Naman. Pak Gilang RT Banjar, salam buat warga Banjar. Sing wedok-wedok tok, sing lanang gak oleh. Wedok tok ya. Nah, iki lho. Ayo. Pak Imam sayur pindang delok kok Bu Dewi nangis jroning atiku sawi siswi tinggal kerja dek tenang apa sliramu gak krasa mas saiki aku kudu sambat karo sapa masih sambat karo Mas Omek ya kamu keto dia mung sambat wae tak kok suwun rino lan wengi jal apa moga-moga Gusti ngejabahi turi putih soka pananggonmu bali bisa kumpul kaya aduk ing nguni taun nono windana tanteni ning pojoke tresna balok rangka bebasane dik manggaton gaton cakae wae aja lali pawaliku ora tak eling-eling okan mono kang mas janjimu aku kang setyo satu
rumangsa mantanku Ayo. nek delok sing apik ya Dik ya. Ah, aku dicem mantanku kok di WA. Cih, salam buat Mas Ateng sing duwe Malaysia. Kirim salam gawe bojone Mbak Devi. Mas Ateng sing duwe Malaysia, kirim salam gawe bojone Mbak Devi. Kage Bu Enia baru ngoten semengko. Sing rumangsa dadi Bu Enia baru tempat menonton. Apa indah apa kowe tresna tenan oh indah piye kasampean tresna kunda Roca ayu setengah ninggal aku sosben dina siji sama loro walu telu pitu indah piye kok sampean apa monggo wiwalemu memang kuwi lingku yo aja nganti keliru yo indah bakal tak toke aku pamit ke sampean aku piye oh indah jak kuwate sak tekan katamu aku iki tukang tambah uripe sak dalan-dalan golek mangan duit sing halal waton cukup kanggo sandang lan pangan aku iki tukang tambal ban rezekine untung-untungan nasib apik duit di kantongan maya pas wetengku krasa kroncongan mak jedor mak jedor mak jedor dor dor ana ban pecah keliling nyon
mesti iki rezeki teko terus yon hama jador mak jador mak jador dor obat pecah maneh si esok rezekine tumpuk tambah numpuk tambah numpuk esok jaluk tukang syuting glathuk iki gawa ning kutho leyon gawa nang kutho rezekine numpuk rezekine numpuk Pak. Lagi sing duwe kape Diandra. Oke, terima kasih. Lo, bok. Iyo Dewi Sangkro. Yo loro brenga. Pak De Demang Wongso Dranaya Boyotsoro. Anak Riko Reyang Joko Barek ya sawegaling kurma Suranagara. Reyang arep nyodor gendera Tunggul Yuda sing ana sak ndukuring kitiran wanara galak yo. Mbok menawa Reyang gak iso nyodor gendera Tunggul Yuda bakal dipidana mati yo. Tapi sebaliknya mbok menawa Reyang bisa nyodor gendera Tunggul Yuda bakal dibenung dadi tumenggung kanoman kutha Brangwetan ya kutha Surabaya. Ana rame-rame yo, ana senjanganten. Ana New Margolaras budal yo. Oh iya nggih nang budal. Hati-hati ya, Le. Kakang Mela Putri Seni Margolaras saking gondang kesapuan Bapak Rama Kabu Jaya Jamiletan Kisah Tindolyo Sun Pambagya Raja kang tumuju sagung pramiyarsa wasa manengator kali Kakang Miwa Putri warga nyumarga laras saking Banjar Gondang Luluk Lamongan kasepuhan Bapak Ratno Kampung Jayon Jawa Wetan Cito kaki nolat Son Pambagyo Pamuk Ciranjo Kang tumuju Sedaya ya rasa Kasane ator kaiso ing sapiko Kendas lumas sak selae
Ayo tetap guyu rayogane aja gampang nasu lamun nafsu tubrap awak jadi koro sing penak mas ya piye arep melu sapa kagoko melu sing sayang ning ati dadi padang-padang gampang golek sanjang pangan nantian ngasusah aku ya tetap nambah rayogane jo gampang beranan yen kabranan uripe surah endi nggonku ngaleki mengapote aku pengen katamu senajan aku tak parani mong nuruti kangane ati bareng saiki ketemu kowe teko nglarani atiku kaya sumandalateku lohku tumetes mas nalas neng pipiku yen pancene wis katresno mbok yo kondo sing saja aja kowe kelati aku ora bakal deli kok koyo ngene mas lelakonku ngapa kok dadak nanamu yen pancen ditinggalake gawe
Nggih, Mas Ateng sing duwe Malaysia kirim salam gawe bojone Mbak Depi ya. Selamat malam. Ji, bener selamat malam. Sing duwe gampang usaha wonten jeruk gebang akrik ngimbang lamongan. Pak Kades Melaten sing kate duwe tanggalipun 8 bulan 6. Oki Aji Saka turut mengundang Pak Tung sing duwe belian sapi. Kuwi bojone Aji Saka sitoke. Iki lho, iki lho, iki lho, iki lho. Endi? No. Endi? Ya, Endi? ya, Endi? tak kuwi. Bebas
putih sekepan nanggonmu bali Sariki to Dek bisa mola kaya ngodho ing muni Taunono Windono no ambumu no Saateni Ayo no metu no Ning pucuke tresna No Balung rongko bebasane Moang katon katon dirimu wae ajan lali baleku ora ses ora lali aku muga mana kang mas janji-janjimu turi putih kang setyo satu ses tak andeni nganti sak elingmu Gede klater panjenengan Mas Ateng sing duwe Malaysia kirim salam gawe bojone Mbak Devi ya terima kasih Pak Kades Melaten nggih Ayo sing gawe tanggane 8 bulan 6 maaf kok tuplek-plek ayo Pak Tun juragan sapi sabakan motor ayo dong menempati tempatnya Mas Antoro Salon wis penggemar tayub Jawa Timur manjam ngombe kopi yo buat Gusti yang adi selahan wotan Gusti Pak Ririn Pak Ririn Gusti sugeng dalu sugeng misanipun wis kelakon semenilah wase esan ya rika yedane
janjimu lali aku ning aja lali putramu anakmu saiki wis ketok gede kon gede banjur takon sapa ta bapake terus udan tangis ning ati saya nelangsa ning uripku saiki kelara sebenarnya kalau terlalu jumlah Pak gampang usaha eka banget jeruk kebangan kering ibang lamongan Mas Jailani rayap alas geraman ya Mas Jailani selamat malam lembak segala dikatakan oleh papan bulanan grup jadi aja aku ya oke berangkat berbangun di situ kami akan tetap berdiri karena kami adalah saudara terikat dalam satu sumpah bersama berpijak di atas kesetiaan hati bersatu mengarungi hidup ini tanpa pembeda tersebar ke seluruh pelosok negeri saling menjaga merangkul melindungi makanlah bunga teratai di jiwaku tanamkan rasa bersaudara hingga nanti bersama dengan hati bersinar di dada selamanya hingga hancurnya semesta. Mekarlah bunga teratai di jiwaku tanamkan rasa persaudaraan hingga nanti bersama dengan hati bersinar di dada selamanya hingga hancurnya semesta. Dek biyen wis tak tukoke wujud tali sak kotange saiki kok ilang sak slirane lo manyang andi
tanpa pamit ra ngabari apa lali kowe karo aku iki najan regane 6.000 kok murah kowe wujud katresnanku ora dhewe ati jare kowe melu aku lah kok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning ati aku goleki lali kotang iki mas taline tak kundurake aji saka mergo bapak rangan barengake aku dijodohke malah karo ya siji wis cukup mung sepine wae tukang mas andong basuki aku ora bakal lali yen Gusti ngarengake mesti bali nali kotang iki tak simpen cakane pati tali kotang tondo tresno tukang suci yo sepisan malih pun katerben kangge jamaah tayub tanggalipun 8 bulan monggo sami tumlek-blek wonten Melaten nggih. Pak Kasun Melaten turut mengundang utawi Aji Saka nggih. Aji Saka niku Pak Kasun Melaten. Isu malih tanggal 8 bulan 6 monggo tumlek-blek wonten Melaten. Tanggal 4 bulan 6 Rabine Dani ya wonten Lebak Modo belum nganten jan aku namun pamit lomok hati-hati antarane tulung
Pagelan Kediri riri Ambu muri Lamunan tetes Aku sing nyerep keti Amu muti Papas tindaku kudu koyok ngene Ayo apa tadi? Baya janji mode miyen kae pancen janji kuwi gampang diucapke wong kasane mas atiku kelosan lawase pepe apa biar sungguh mempesona oh oh apa ulun jadi jatuh cinta mama apa pada pandangan pertama kakak apa kapankah kita berjumpa senyum tipis nan menawan gadis manis Kalimantan mahulun terbayang sepanjang malam senyum tipis nan menawan gadis manis Kalimantan mahulun terbayang mohapian Pepe Ahmad biar sungguh mempesona oh oh Ahmad ulun jadi jatuh cinta Papa apa pada pandangan pertama kakak apa kapankah kita berjumpa senyum tipis nan menawan gadis manis Kalimantan mahmud ulung terbayang sepanjang malam sungguh manis nan menawan gadis manis Kalimantan